nyanyi. Ngono ya senengane rusuh-rusuh ae lho Kak Sablay kok iso. Ya tak dengarekne kok dengarek gelem kowe tanggapan awan. Dipaksa. Lah biasane. Biasane dhek bengi tok. Iya. Nggih. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbil alamin. Sak menika saged sowan enten Tandan. tandan. Nggih, ketandan dagangan Tandan Madiun. dagangan Madiun daleme Bapak Bapak Suyut Ibu Ngaisah. Bapak Suyut Ibu Ngaisah. Ah. Nggih, ngantene lanang ganteng. Gandeng. Sing wedok gedhi. Ora apa-apa. Ora masalah. Ya cocok lanang Iya. gedhe dhuwur sing wedok cilik lah ya piye. Ya. Nah, jodoh kita nang yo sak paket lho. Sak paket. Nah, yo ngene lembut tapi lah ayu. Oh. Jan. Mantene kakung saking pundi? Saking Waruk Kalong. Oh, Wadungan wadungan Ngawi. Nggih. Alhamdulillah sak menika nderekaken Mbak Yayu Wedding. saking Klagen Kebon Sari. Kebon Singgahan Kebon Sari. Nggih. Elektune Sapana Sak Jose. Jose. Penyanyine kelas A kabeh. Tenan lho. Tenan. Wis. Astagfirullahaladzim. Lah kowe wong loro iki carara penyanyi ra luput suwuk to wong loro ya kuwi. Disuwuk malah ngidoni. Nah iya ya kuwi. Nggih alhamdulillah kita ambune akeh. Nggih. Ngarep dhewe gendake akeh dhewe. Mergo ngarep-ngarep door press Mbak Sablah. Ngarep-ngarep door press tasih kathah. Oh nggih. Door press akeh. Kiko door press nek oleh wong wedok bayar. Lho kok ngono? Ya no. Oh, pajak ngono. Pajak. Oh, Nek oleh wong lanang ngambung. Kan sing umumne aku. Oh iya. Ayo. Termasuk panitia ya? Ya iya. Oh iya. Panitia ya. Nggih, Wis sumuk. enteng gayamu. Sumuk niki, Bu. Sumuk. Nggih, lah nana mau nganggo klambi dawa. Lah terus karepe? Ya celana ora apa-apa to. Lah nggih alhamdulillah. Nggih, manggala karo Domas rodok maju. Heeh. Ayo kanono. Manggala karo Domas rodok maju. Nah, wis kone Domase ben ning kono manggalane ngadep rene. Manggalane kok lemah kabeh. Piye? Urung patek genah saka piye? Nah yo nganteni iki lho sing wedok ayu sing lanang ganteng golek manggala kaya ngono. Aku nek jero dandan iki meneng tak ingeti. Apa neh manggala sebelah kidul. Kok kadang iso kileng-kileng lho wong loro iki. Kembar aku yo ngene iki lho. Lah iya lha nyapa kowe kok padha guyu kancamu lho padha. Wong sing diguyu ki kowe. Nah iya, sing kidul maju leng celeng. Kowe lho leng. Sing kulon kono ki kulon. Oh iya sing kulon maju rene. Wis kulite ireng busik. Dabrana. Terus ngene iki lho kok nandangi piye? Piye? Padha celeng. Lah nek aku lak celeng putih kowe iki celeng ireng. Adepe ora ana leng. Ditoke rupane kaya son ya. Son urung plituran. Kowe kaya kursi, kowe anu lho, kulitmu ki rupane kaya kursi Jepara lho, Le. Masa celukanmu ya celeng ngono? Ora. Lah sapa? Celeng lho. Sapa? Kipli celeng. Sekolah apa kerja? Jo. Neng ndi? Apa? Bangunan? Oh, Kantor. kantor apa? Hah? Kantor. Lah ya kantor apa? Maksudnya dalam bidang apa? Kantor bangunan. Oh. Lah makane bleduk tok. Omahmu ditoleng. Sorgreng. Heh? Sorgreng. Lah isor greng ku anak druwo kowe kan isor. Joget ya, Leng. Lah iso. Joget sing penak tak jalukne sangu sing domah karo tak jalukne besane, oke?
Ya, rada mundur. Yo penyanyi loro ki sapa? Bila apa sapa? Sik. Kowe penyanyi loro ki pomone dipek pacar gelem pernah? Wegah. Wegah. Lho, lah sing wegah kudune wong loro ki. Kok kowe banter mun muni wegah? Lala menawa pilihane sampean? Hah? Pilihane sapa? Pilih sampeyan apa yo ro kok iso. Aku tak pilih ngene iki ae timbang karo iki. Rabi karo ki ragate akeh lho. Piye? Lho kok iso lek bengi lampu kudu murup. Lah nek bengi nek lampu dipaten perih kok druwo. Yo asem tenan. Ngadep rene leng. Iso leng. Lho, terus celukane celeng lho. Ya toh? Bener toh? Lah ya. Siap leng, celeng. Oh, terus ya jenenge Kinarya Japa. Lho. Joget ya leng. Sing penak. Ayo Bil. Iya. Apa lagune? Sakarepmu. Iya. Sapana sak jose. Ayo bro. Apa iki? Bokong semok. Sakarepmu bokong Apa sembok ya Carmila? kena. Apa Carmila? Yo, Ya. Carmila. Apa? Carmila. Carmila Tak ya. didoi lagu penak gitu. Ya. Lah nyapa kowe kok ngece aku lho. Nang sini lho. Ngadep rene wis apa kok ngadep kari. Ngadep rene lagi salah. Lho kowe sik mulai sapa sing ireng dok sik. Apa Pak? Lho lah sinten? Lah celukane kok sekolah sing dudu ini kok jarine celeng kok. Sapa to jenenge asline? Kipli sapa? Erik. Lah ngono lah aku ngerti ku celeng kok. Ayo Rik, Iya. joget. Nah, Erik Su. Yo, Erik, terus kok bagi-bagi hadiah barang, Rik. Ya. Nah, ditum-tum wektune Rik. Yo. Yo. Goyang Rik. Ya. Ya. Ayo joget Rik. Sampun disiapi. Nggih. Mriku lho nggih. Mriku nggih. Heeh. Lah nyapa kok sing wedok gepuk kuwi mau? Sangune pun siap napa dereng, Bu? Nggih, Mbak Suyut sampun siap sangune. Sampun. Pun maju ngene Mbak Suyut sangune jaluk sik. Sangune jaluk sik. Nah. Lho aja nangis toh. Oh guyunya tuh nangis. Sik, mara rene. Nah, dijaluk. Lungguh. Nah. Dipendet nih sing akeh, Mbah. Nggih. Oh, gak sido. Wah. Salami. Terus mara rene. Nah, rene. Nah. Apa-apa ireng ngrejekeni lho, rene. Pira kuwi? Ora 20.000. Ora aku ngene tok lho tak golekne tambah kok golek besane ngenekno tok pira?
Ora nek ngepek wong kathokmu ya ora aku lho, ora. Aja gelem, aja gelem. Ora ndelok tok pira. Oh iya. Ora iya, wis to menengo. Menengo. Aku kok rugi kok. Ora, kok nek rugi tak tambahi. Sik besane pun siap. Pun ya sing jalukne aku. Aku yo mau kalah. Pun siap. Alon. Sampun siap nggih. Pundi? Oh ya. Ya jan sap lagi puantes nek kon ngempes itu. Ya Pundi, iya. gitu. Lah dalah dompete keri. Ya. Sik. Heeh. Paling ora yo tandingan lho, Blah ya. Ya iya. Heeh, Mbah Suyut 100 kok. Lah dalah. Ya padha to 100. Heeh, ya kudu Mosok ditanding. dijol meneh. Lah, Boten sasios, Pak. 2000. Lah niku 2000 mosok 100 mau dijoli 2000. Niku tok 2000 niku. Ya lah bangeten to ataupun pundi. Pundi? sablah. La ilaha illallah. Pundi? Napa? Sing cilik pundi? Sing pundi sing cilik? Loh, nggih sing beto kula. Boten kula sing beto mengke kula paringne. Oh ya, manggala sitoke rene. Manggala sitok rene. Bisane lara percaya karo Bati. Mungkin tahu tatu karo kowe Blah, heeh. Biyen sir kowe ora mbok anu ngono Kene piye. kene. Nah, kowe kene seksine kowe pundi, mau pundi? Nah, kene. Ngono. Lah, Keki abang kok malah biru. Nah, wis kowe leknya tak tambahi petangnya boleh. ya untung. Sablah. 50 papat, kowe lah 100 kok. Lanjut jogete. Ya. Nah. Lanjut jogete ayo, Bil. Sing wedok loro maju. Ayo, sing kowe sepadan maju ayo. Yang kowe maju. Lalu jatuh cinta pandangan. Joget to. Berjumpa di kau penuh kasih mesra bagai cerita. Ayo. Saat ulang tahun, ku tuang minuman ke dalam gelas. Pada saat itu ku tahu usiamu baru 11. Loro kan maju. Ayo semua maju. Mbak, yuk maju yuk. Oh Carmilla, oh Carmilla, oh Carmilla. Bongkong itu. Tak kuduga kau balas cintaku. Penuh kasih bagai orang Goyang dewasa. goyang aja bener-bener. Usia muda tak nampak padamu di kau yang terakhir di kau Pokoknya yang terakhir di kau yang terakhir. Oh Carmilla, Oh, cabung boy. oh Carmilla, oh Carmilla, Yo. Wis, ya mlebu. Wancine durpres Mbak Sablah niki. Mlebu. Nah. Lho mlebu wae nyapa ning kono kowe? Heeh. Lah mlebu. Heeh. Kowe yang njaluk sangu. Lah ya kan sing digawe. Munggah wae sing digawe. Ayo wong loro ndang, selak durpres kok iso. Heeh. Nah. Durpres, Mas. Iya no, yo sampeyan yo sing anu kok iso. Ya, Lah aku kene. karo nomere Lha iki lho nomere ning kene jarine Mas Agus. Kene. Heeh. Lah nek ra Mbak Sablah ki kok kurang rame jarine sing ngandung di dopres ngono ya. Nggih, monggo menika dipun pendet napa niku kuponipun. Nah, nggih. Engke janjine sing oleh sing lanang diambung, nek oleh sing wadon bayar pira Blah? Sitok 100. sitok 100. Sik. Ya. Kuwi pira kuwi cacahe? Pira kuwi akeh? Enek 10. Ini sing mulai sing cilik sik. Ya, sing cilik Nah, sik. kuwi loro kuwi. Nah. Nah.
Nomor 0006. Ayo 0006. Nggih. Monggo diitungi ping 3 nek ora di Loh, oh ya nek aku dhewe berarti. asem Kene. Lah iki lho 006-nya Bil. wah rezekine Mbak Bella iki. Ya, 006 iki rupanya. Nah, kene Ya. 006 sing oleh Selanjutnya. Bella. Ya. Selanjutnya wis disepakne perung ki. Oh. 053 5 Kosong. Nah, Nah, kurban. iki. Ya, wis Kurban. iki. Kene Mas, kene sik tak cocokne sik. Piro iki? 0535 cium dulu lagi tawe. Dewe oleh pengen oleh pura. Piye? Bojone nyapa? Ya wis ben. Wong padha lanange arep ngapane. Ya, Ini. ini diberikan. Nah, kon nyambung sik belah pokoknya nek ora ambung. Tilungnya harus dicium. Ya, dulu kentut ki lho. Dulu malah dibanter. Ya, selanjutnya. Nggih, ya dicepengi menika kuponipun Bapak Ibu nggih. Nah, dipun pegang kosong Iki apa sih ya? Iki HP. ya. Heeh. 0111. 0111. Ya. Mana? 0111. Siji. Loro. Ada. Ya. Iki HP Samsung edisi terbaru. Ini Mas. Oh, setrika. Kataku nek HP Samsung. Mana? Nggih, kulkasnya disiapne Pak. Oh iya, ini. Nih, nah. Nggih. Selanjutnya Iki ganti pel-pelan. Pel-pelan nih, Oh, pel kuwi lho. pel. Nah, pel. Ah, 03 3 24 24. Kodok 24 iki. 0324. Ki nek genek bagian Ah. iki pel-pelan ki. Monggo. Siji. 0124. Loro, Yo, telu, hangus. Nggih, menawi kundur sampunan. Ya, ki Nggih. aku berarti. Ya. Untuk selanjutnya monggo. Kosong. Apa kuwi? Pel-pelan. Lho pel-pelane sik usik kok iso. Kompor gas. Lah. 0026. 0026. Nah, iki. Ya. Sik ngambusik lagi tawene kompor gas gede lho kuwi. Kuwi lho Ah. 300.000 piye? Ya no. Los Ya diambung. ya. Piye? Nyapa? Pilih diambung apa ngambung? Kowe pilih ngambung apa oleh kae? Nah, nek pengen oleh kae ngambung. Ayo, pisan tok Pisan tok. Ayo. Ayo kene. Ayo. Ayo pisan tok Ndang tak Iya. wehne. Selak kene ndang siji. Hah? Ndang tak wehne kene lho. Ndang piye? Piye joget? Ya. Ayo monggo dipun Ya. paringaken anune. 0026 Nggih, kene. kompor gasipun Kompor gas. cap rinei. Sing larang dhewe iki. Ya. 00 Kosong 94. 0094. Monggo. Nggih, 0094 wonten. Enek. Oh ya Ya. enek ini. Bayar separuh harga niku. Sak Pak. Ada toh? Ya Nggih. ndak, Mbak. Lho niki lho, piye teko ngongkon wong kuwi? Wo, diwakilne. Wis ra sida nek ngongkon. Ayo. Nah, Nah, ngonten ndang monggo. Nah. Langsung weno mono. weno iki. Nah, Ah. tak kuwi. Iku nggih. 0001. 0001 demit. Tuh, tenan Oh, kulino iya. titip iki. Ngene iki. Ya. Ya. Lho lah kertas iki delok, lho Ah. bukan nek kuwi. Sik, ya. Nggih.
Pondok Bel. 0521. 0521. Yo. Selikur. Selikur Sesek to. Lah wong wedok kalau kok kuponmu kok akeh men sing nduru parkir kuwi. Heeh. Lah tangan sitok kok nyekel 10 kuwi lho. Berarti seneke gandoke oke. Heeh. Ya. Oleh. Oh ya. 0021. Ya. Lalu ki monggo ingkang foto mangke saking keluarga ageng temanten putri kang foto mangke kasuwun foto ngaten nggih. Magicom. Ya. Magicom. Nggih. Ayo niki semakin ageng monggo dipun tingali kanthi saestu. Lah sing usung kalau kok kupone oke men kok iki. Iya. 0334. Adalah akeh sik. Oh, ingkang nggih. Lah, oleh. 0334. Nggih, alhamdulillah. Kok teko omah iso direyen. Lah iki. Dimasak, nggih. Kene Mas, Bro. Nggih. Nggih, mana? Ya, Le. Nggih. Pel-pelane kuwi urung lho iki. Bagianku lancar. Pel-pelan iki bagianku. Ah. 01 1 0 0 Ya apa iki? Magicom apa-apa? dispenser. Dispenser 0 1 1 0 0. Ah, ngenteni ya. Ya. 2 2 0102. Bekecot. Sing kupone akeh mendeli enek belas sitok. Dhuwur. Angsal, Mbah. Ya, Oke, alhamdulillah pikantuk dispenser. Nggih, mengke kantun untukane galone, Mbah, nggih. Heeh, kantun 1. Apa kuwi? Kipas angin. Kipas angin. Ya, tinggal 1 kipas angin. Nggih. Monggo dipun pirsani kanthi saestu nomoripun pun ngantos kliwat ngaten nggih. Menika wonten ki pedasari hawane sumuk niki weh tenang. Cocok karo swasana. Ngarepe kosong, burine 6. Wah, Sing ngerti sik. ya. Ngarepe kosong, burine 6. Ya. 0 05 5 86. 86 0586. Nah, alhamdulillah. Tawangi bosok lumpune kupon tok lek sitok kowe. Aiji. Iki. Monggo alhamdulillahirabbil alamin. Matur sembah nuwun menika Mbak Yusaplah sampun kepareng regengaken swasana lan ugi sampun berbagi-bagi hadiah. Alhamdulillah nggih sampun to. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Monggo menika pinanganten